jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung katiko nanging sliramu ora kirim warta barang saiki wis teko aku malah gandeng wadon liya ora nyono ora ira kowe madhep tarine asmara tresnaku kang tulus suci rambo joko mambo benjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu kadang aku jroning ati nanging aku rong bisa ngocati lilo atiku wis lilo nadan badi kudu loro nanging aku ragu amarga atiku wis kepacut tresno Bersama Guru kembali ada Yeri terima kasih kita semua kembali ya Jose. apa wis ora kelingan sumpah janji untuk mengendang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung atiku nanging slira murah kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng wadon liya ora nyono ora ngira kowe madon kaline asmara tresnaku kang tulus suci rambo joko malambo benjani apa pancen wis nasibku aku tuh bisa karo sliramu nadyan apa jroning ati mergo aku rong bisa ngocati lilo atiku wis lilo nadyan bangkit kudu loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis